Piyai sapa ngendikake bapak ki tangan tengene sing gawe urip. Mula sapa sing wani karo bapakne kuwi bakal entuk hukum sing ora ana pangapura selawase urip. Siji, bakal nampa rekoso uripe, angka loro lawanging kanugrahan ditutup. Wong urip ning donya iki nek lawanging kanugrahan ditutup, arep ngopo wisan? Wis ora duwe pengarep-arep apa-apa. Mula nek nganti bapakku dieceh karo Ratu Mandura sing jeneng Bale Dawa iki, aku ora trima to. Gong iki malah dadi geger kriwikan, dadi grojokan, geguyon, dadi tangisan. Nek kowe ora wani mulya. Mulya ana. Kalakonane dhewe nang kene. Edan malah nyemprot-nyemprot idune Prabu Baladewa. Iye. Kowe aja sak kepenakmu dhewe ngonekke aku. Rada mundur sini, Pun. Iya. Mundur apa tak nesoni? Iya. Nek ngene iki ra wedi sapa-sapa. Karemu piye kowe ngonekke aku kaya ngono? Karemu piye kowe ngonekke bapak? Melek mripatmu kowe. Kowe ngonekke bapak wong sekeng gedhi bal 17, wong elek nyolok mripat tok sawang saka ngendi, ha? Aku wis ranggo basa-basanan karo kowe. Percuma kowe tak basani. Wong kowe iki duwe derajat, duwe pangkat. Ning kowe ora ndek unggah-ungguh, ora ndek tata krama. Kowe ora mbasani karo Bagong. Monggo kudune kowe basa karo aku, tuwa aku mbangane kowe, ning kowe batur, ning aku wong tuwa. Gong, ben pokoke kudu tak luwih sero pokoke. Ayo mulih wae rasa dadak methuke anak-anak Pandhawa, manut karo aku mulih. Sik, mulih ki ya ana hitungane lho, Truk. Ana hitungane piye? Monggo kowe ngerti to watake bapak? Semar kae ora iso didelok kanthi netra waloka, Truk. Semar kae ora iso ditonton nganggo mripat sing lumrah. Mripat sing lumrah piye? Semar ki nangis durung karuan atine sedih, Semar ki guyu durung karuan atine seneng. Nek tok nganti tok lapori, Pak, aku ora iso mboyong para Pandhawa. Semar meng mesem ning atine keloro-loro. Petruk anak sing dipengpengke kok ora iso mboyong para Pandhawa. Percuma utusan kowe karo aku tekan negara Ngamarta. Terus gelo atine bapak ki dingu nganti tekan bapak ora ana. Ayo bayangno. Kowe anak sing durhaka kowe. Kowe ora iso mituruti karepe wong tuwa, anak sing durhaka. Nek aku mituruti karepe wong tuwa, maju musuh anak Pandhawa, aku mati. Luwih becik mati mbangane kowe urip ora iso ngabekti wong tuwa. Ngono ya, Le. Nek cara aku, Truk, mulih wirang. Ning nang kene bakal tekani pati. Aku trima nang kene. Mergo hitung aku wirang karo mati, nek aku milih mati. Kok iso ngono? Ha iya no. Wirang ki ora bakal ilang selawase urip. Al-Fatihah ujuk Kiseno Nugroho. Bismillah. Dadi legek jroning driya nata ing Amarta Prabu Darmakusuma. Nalika semanten dupi midhangan sabdanipun ingkang raka ing Ndarawati, tuhu nalindra ingkang wicaksana wasis. Parandening mangke kandhek wonten ing pengangen-angen. Dadi datan mubah, datan musik nganti kaya pratima kencana nata ing Amarta Prabu Darmakusuma. Melenggahi kanyut nangga wardu kanyut udane waganten wardu jane wangaca. Nginango durung abang, idra durung banding jasaring pertala kasaru geger njaba piyak ngarsa tamping muri sebal bonamuk. Apa to kang dadi darunane? Ora ana macan mloko rangke gajah medha saka wandilan. Kejawi namung utusan saking Karang Kadempel, atmajanipun ki Lurah Semar Badranaya. Ki Lurah Petruk Kantong Bolong nganti ingkang rayi ki Lurah Bagong ing mangtun mancak Pancaliti minggah Datulaya. Dereng ngantos purna anggen kula nampi sabda pangandika paduka. Menika kadidene sowanipun Panakawan Petruk Sumawana Bagong ingkang sowan wonten Praja Ngamarta Koko Prabu jagat wasisaning Bantara Wayah tur jagat kalresan Yayi. Nanging dipun menapak-menapakna Petruk menika Panakawan Paduka Yayi Prabu. Menika abdi Ngamarta. Mbok menawi Petruk wonten wigatos anggenipun sowan ngabiyantara ngersa Paduka Yayi Prabu tumuli timbalana sowanipun Petruk. Koko Prabu kasinggihan mekaten. Mboten kinten babar pisan bilih Petruk sowan wonten negari Ngamarta. Menika sajaipun ngemu wigatos. Koko Prabu. Nggih. Petruk sowan
wonten negari Ngamarta, Panakawan Petruk. Lah iya, pun Kakang ya wis weruh. Yen Petruk wae genep tata kramane. Ngandhake ento Petruk kuwi abdi negara Ngamarta ingkang ora tinggal marang unggah-ungguh lan tata krama. Saiki sawangan to, iki adine Petruk iki apa member kaya ngene iki. Lah ing atase munggah kraton kok ming nganggo training. Nganggo sabuke nganggo kolor kaya ngono kuwi. Ora nganggo sarung, ora nganggo kathok, sak piturute. Apa pantes Kresna? Koko Prabu nadyan mekaten menika abdi dalem paduka. Mbok menawi wonten bab ingkang kirang prayogi tumanduk dhateng Panakawan Bagong. Wekasan kados mekaten kawontenanipun, Bagong. Nun. Kok ora nganggo klambi, ora nganggo sandangan kaya kakangmu? Teles e. Teles piye? Karang nggih nganu kudanan terus kula pepe. Lah niki mau dijak kali Petruk terus langsung budal. Antene nggih nganten niki karang wong ora duwe sinuwun mbok mboten napa-napa. Sing penting kula niku ora colong jupuk, kula ora tumindak ala. Arep sandangan kula elek kaya ngeten. Sing wigati lak pokoke kula tumindake apik. Lho lah iya, aku ya mung ngandani yen to nganggo tata krama. Nggih nyun ngapunten diapunten nggih. Ya wis ora apa-apa sesuk meneh. Nek sowan ratu ngandhani nganggo ingkang jangkep. Ngono nggih, ngestakaken dawuh. Yai Prabu. Wonten timbalan Koko Prabu. Dumunten katimbalan nama wigatosipun Petruk. Dene sowan wonten negari Ngamarta. Menawi sekinten sowanipun Petruk menika sae, paduka Yai Prabu kedang legahi bawa leksana nanging menawi namung bebudhek banyu bening kawontenan praja ing Ngamarta. Kedahipun Petruk dipun emutaken. Koko Prabu kasinggihan mekaten. Mugi kepareng lenggah ingkang langkung prayogi. Panakawan Petruk sawise satata nggonmu ngadhep ngarsan ingsun padha rarja sak praptanira Panakawan Petruk nunamit pasang Kalimantabi tinebene ngilodoni dumawahing tawang tuwang linepatna ing tulak manu sinuwun lepat diagung pangaksami kula ngrumaosi bilih kula menika namung Panakawan. Kula menika namung batur, kula menika namung kawula andhap panggenan kula. Mila menawi wonten kiranging tata krami, kiranging unggah-ungguh nyuwun pangapunten sinuwun. Nyuyu Petruk ora dadi ngopo. Wilujeng sowan kula bekti kula kunjuk, Panakawan ndak tampa, pangestuku tampanana. Kula pundhingga jimat paripe dayana ing kasantosan. Paring pangestu paduka Gusti kula ingkang sinuwun amawahana kabagyaning gesang kula. Iya Panakawan Petruk prayogakna lho niki sanget anggen kawula dadosaken jimat. Panakawan Bagong padha rarja sak praptamu. Pangestunipun sinuwun Prabu Darma Kusuma. Wilujeng bekti kula kunjuk sinuwun. Iya Bagong ndak tampa. Pangestuku tampanana Panakawan Bagong. Kula pundhingga jimat paripe dayana ing kasantosan paring pangestu paduka amawahana kabagyaning gesang kula. Iya Bagong prayogakna. Nun inggih sampun boten kirang prayogi pisuwan kula. Petruk kanthong bolong padha rarja sak praptamu. Sinuwun Darawati wilujeng bekti kula kunjuk. Pangestuku tampanana Petruk. Nun inggih kula pundhingga jimat paripe. Panakawan Bagong padha rarja. Sinuwun Darawati wilujeng bekti kula kunjuk nggih Den. Iya Bagong. Pangestuku tampanana Panakawan. Kula pundhingga jimat paripe dayana ing kasantosan. Panakawan Petruk padha rarja sak praptamu. Pangestunipun Ndara Baladewa wilujeng bekti kula kunjuk. Ya tak tampa pangestuku tampanana. Bagong padha rarja sak praptamu. Pangestunipun Ndara Baladewa wilujeng bekti kula kunjuk. Ya prayogakna. Nun inggih sampun boten kirang prayogi. Petruk, dalem Den, slamet tekamu. Wilujeng bekti kula kunjuk. Ya pangestuku tampanana. Nun inggih Bagong, dalem Den. Slamet tekamu. Pangestunipun wilujeng prayogakna. Nun inggih sampun boten kirang prayogi Ndara. Panakawan Petruk Bagong padha rarja. Ndara Janaka wilujeng bekti kula kunjuk. Ndara Janaka wilujeng bekti kula kunjuk. Iya Panakawan prayogakna. Panakawan Petruk lan Bagong padha rarja. Ndara kembar wilujeng Den bekti kula kunjuk. Ndara kembar wilujeng Den bekti kula kunjuk. Iya tak tampa prayogakna Panakawan. Sampun boten kirang mriki pisuwanipun ngabdipun Petruk. Petruk kanthong bolong wonten dawuh sinuwun. Mono gage matura.
Sowan moning Praja Ngamarta iki saka karepmu dhewe apa pancen diutus dening bapakmu Semar? Yen pancen diutus dening bapakmu Semar, apa wigatine? Yen pancen saka karepmu dhewe, duwe perlu apa Petruk dene sowan ana ngersaning bendara? Sampun marangaken matur sinuwun. Ya wis ndak keparengake, matur sembah nuwun. Namung sadèrèngipun kula matur kepareng kula ngaturaken tebah Siti Sekol binunteling ngron klapa. Apuren ta mbok bilih wonten lepat kula anggen kula munjuk atur sa paduka Sang Nata. Menawi wonten cewek ing ngatur diagung pangaksami jer kula menika namung Panakawan, kula menika namung batur. Kula menika namung kawula. Mila menawi wonten duna dungkap kiranging tata krami Subasita langunggah-ungguh kula nyuwun pangaksami. Ora dadi ngopo Panakawan. Mula diage matur Petruk, matur sembah nuwun. Nuwun sewu lho kula menika ngoko merga kula nirokke suwantene bapak. Iya Petruk ora dadi ngopo. Ning kowe ngerti Semar urip ana ing alam padang kuwi merga aku gelem didapuk dadi menungsa. Nek aku biyen gelem dadi dewa, mestine uripku ora kaya ngene iki ning gandeng aku ki gandrung karo katentreman, gandrung karo kerukunan. Mula tinimbane aku dadi dewa ning Suralaya luwung aku dadi titah minangka pamomong. Duwe kewajiban momong para satriya ing ngateteken ati suci pepayung budi rahayu. Iya Panakawan. Aku momong mbahne Pandhawa. Wiwit Prabu Sentanu Begawan Palasara kuwi tak mong kabeh. Ning aku rumangsa seneng momong sing gawe tentrem atiku ning sing gawe kabagyaning uripku nalika aku momong marang para Pandhawa. Sebab Pandhawa ki pepethinganing para titah, pepethinganing para satriya sing ngateteken ati suci pepayung budi rahayu. Nggonku momong para Pandhawa tak ati-ati wiwit kuncung nganti gelung, wiwit jabang nganti craprang supaya besok Pandhawa ki dewasane dadi mustikaning para satriya. Andilalah kok kelakon. Ngamarta sing dilenggahin para Pandhawa kuwi mujudake negara ingkang adil, makmur, warata, tias bagya mulya, gemah ripah loh jinawi, karta tata turaharja. Kawula uripe padha ayem tentrem matsinamatan daya dinayan, tunggal cipta rasa karsa lan karyane. Mula Ngamarta jaman semono kondhang negara ingkang panjang punjung kalukengrat ing bab apa-apane mesti kabeh padha meri marang negara Ngamarta. Iya Panakawan. Ning kok saiki ora kaya ngene ya, Truk. Kula terus matur, "Lah pripun, Pak? Ngamarta iki kok adoh sungsate karo biyen. Biyen kondhang negara kebak katentreman, biyen kondhang negara kebak karukunan, ning saiki tontonen kawula Ngamarta sithik mboko sithik padha tetel kapercayane marang hukum, padha tetel kapercayane marang Ratu Gustine, wekasan akeh kawula ingkang padha nggudel bingung numbuk bentus nggugu sak karepe dhewe. Sawangan kabar sumebar ngendi-ngendi regejegan, ngendi-ngendi padha bentak sirah, malah ngendi-endi ana paten pinaten mung perkara bab ingkang sepele, mentara karo sanak kadange, mentara karo mitra karuwe, luwih-luwih mentara karo sedulure. Kanan sing kaya ngene iki kok aku miris, Truk. Nek kanan kaya ngene iki tak nengke wae, Ngamarta kuwi ora nganti sak siliring bawang, sak umuring jagung, sak uruping damar, mesti negara Ngamarta bakal rubuh remuk bubuk dadi rempon. Kula matur, wah niku bab sing boten gampang lho, Pak. Gampang. Waton Pandhawa gelem rawuh ning Karang Kadempel, sinambi mundi pustaka Jamus Klimasada, aku iso mujudake kayangan sing mapan ana negara Ngamarta. Lah sebabe napa kok Pandhawa kudu rawuh teng Karang Kadempel? Merga Pandhawa tak kanthi dadi siji karo para kawula. Pandhawa tak kanthi nyawiji karo para kawula. Merga kawula kuwi ora perlu dinahi dhuwit, ora perlu dinahi brana picis, ning dicedhaki rasane, dicaketi karo pengarepe. Dicaketi atine. Kawula nek dicedhaki artine dening para pengarepe niku mboten sah diwenehi napa-napa, panjenengane mesti bakal sengkut gumregut mbangun negara. Merga wis rumangsa digatheki karo Ratu Gustine. Mila sowan kula ngersanipun Sunan Prabu Darmakusuma menika ingkang sepisan ngaturaken sembah bekti ingkang ngangka kalih nglulusaken gegayanipun Bapak. Iki menika mboyong para Pandhawa rawuh wonten ing Karang Kadempel sinambi mundi pustaka Jamus miyang jimat Klimasada mujudaken negari ingkang adil, makmur, warata, tias bagya mulya. Iya Petruk, nggih. Rampung, Gong. Wis kari ngenteni jawabane piye? Ha iya.
Nek nganti Sinuwun Darmakusuma kersa rawuh ning Karangkadempel awak dhewe ngaturake panuwun. Nek ora takoni alasane apa. Mergo ya awake dhewe mbantu karo para Pandhawa iki ibarate sikil dienggo sirah, sirah dienggo sikil. Nek nganti mung diaturi rawuh ning Karangkadempel kok semaya gedhe-gedhene ora kersa kuwi. Wis nek ngono Pandhawa kuwi pancen ora ngerti karo bales budi. Ora ngerti karo kabeciane awake dhewe sing wis dilakoni. Petro dalem. Aku tak taren karo kadang-kadangku dhisik ya Petro. Oh monggo, mboten napa-napa, mboten masalah. Langkung prayogi taren, merga menika mujudaken satunggiling pirembagan supados sakmangke saged kasembadan panjenenganipun Bapak Semar. Menawi panjenengan sarujuk Ndara Werkudara ora cocok, menika ya ora bakal mlaku. Panjenengan kali Ndara Werkudara pun mathuk pun gathuk Ndara Janaka ora mathuk niku ya ora mlaku. Mula 5 cacah menika kedah manunggal dados tunggal. Kedah saged tetunggalan rawuh wonten ing Karangkadempel sinambi mundi pustaka Jamus Myang Jimat kelima sada. Rawuhing para Pandhawa kudu ngenteni pustaka Jamus kelima sada. Kinarya usada negara Ndarawati dhisik samengko tumuli tak boyong marang Karangkadempel Petro. Wo. Gong, ha? Rasida le. Rasida ngapa? Ndara Werkudara wis cocok, Ndara Janaka wis mathuk, Ndara Neklastimbar wis oke, Ndara Puntadewa wis nyetujoni ning ana pepalang. Apa pepalange? Sinuwun Ndarawati. Sinuwun Ndarawati ngapa? Rawuh mrene rak. Sinuwun Ndarawati iki minangka kadang werdane para Pandhawa. Gosek. Sinuwun Ndarawati iki ya duwe karep, duwe sedya. Sedyane nyuwun ngambil pustaka Jamus kelima sada. Arga ngapae? Ndarawati ke Taman Pegebluk bisane waluya nirmala temah jati yen to tinumbalan pustaka Jamus Myang Jimat kelima sada. Piye? Monggo awake dhewe le sowan kalah dhisik karo Sinuwun Ndarawati. Mula Sinuwun Puntadewa kudu nglungguhi Bawa-Leksana. Sing dhisik didhisikake, sing keri ya kudu keri. Mula awake dhewe saiki ora iso piye-piye anane ming nimpa bali matur karo bapak. Sik, aja kesusu. Aja kesusu piye? Kene aku sak sik matur, gentenan. Gentenan, wis ta mundur. Oh iya, iya. Ning ora gawe masalah lho, Gong. Ora iki mung genahke kok. Heeh. Nek ora tak genahke ndak rampung-rampung. Ya. Oh iki goblok kok ora. Mundur ana? Ya, mundur. Ning aku wis weling karo kowe aja gawe masalah. Ora, aku mung arep takon karo Sinuwun Prabu Darmakusuma. Ya. Masalahe apa Sinuwun Kresna kuwi pengen nyilun ngambil pustaka Jamus kelima sada? Ya. Sing tata krama lho. Siap. Ya. Nuwun sewu Sinuwun. Iya Bagong eneng apa? Ajeng nyuwun prisa. Arep takon apa? Sinuwun Ndarawati nyuwun ngambil pustaka Jamus kelima sada kangge menapa? Dinggo tumbal wadaling praja ing Ndarawati. Ingkang wigati bakal kinarya tumbal wadaling praja Bagong. Nuwun sewu. Kok nggo tumbal Ndarawati kenging napa? Kena pagebluk. Akeh kawula ingkang esuk lara sore mati, sore lara esuk ketiwasan Bagong. Pun kula tampa pangendika sampeyan. Ning niki kula entuk ngrembug perkara Sinuwun Ndarawati napa mboten? Ya wis sakarepmu Panakawan. Nek entuk ajeng kula jelaske. Nek mboten apa-apa. Kula nyuwun palilahipun Sinuwun Prabu Darmakusuma. Jalaran panjenengan menika nuwun sewu Nalendra negari Ngamarta ingkang jenang wenang jenange bor dhateng kawontenan Datulaya. Sira arep matur apa Bagong? Namung atur keterangan. Iya, matur keterangan sing kepiye? Nuwun sewu nggih. Pegebluk utawa welaking Jawata. Niku nuwun sewu, niku diparingke sing gawe urip dhateng papan sing pancen menungsane niku ora iso dikandhani. Tegese kon manembah ora gelem manembah, kon tumindak apik ora gelem tumindak apik. Niku dewa mesti paring pagebluk kalih papan niku. Sranane digawe napa mawon, larang sandang, larang pangan, tetukulan ditandur ora tukul. Niku sing gawe Gusti. Iya. Nah, sakniki kula aturi metung Sinuwun. Nalendra Lenggah Siniwaka menika nuwun sewu sampun ngantos gampil gugu dhateng aturipun sinten kemawon. Mboten mawas menapa menika pepunden, mboten mawas menapa menika Nayaka lan Punggawa kudu dipetung nganggo nalar sing ganep.
Lire piye Bagong? Saniki kula tak takon. Ngastina niku sing dadi ratu Prabu Duryudana. Sakurawane teng mriku enten Sengkuni, teng mriku enten Durna. Niku menungsa pendak dina do gawe dosa. Iya. Ning rak kok ora ketaman pegeblok. Kok ayem-ayem mawon, kok tentrem-tentrem mawon. Terus saniki kula tak nyuwun besok karo sampeyan. Negara sing ratune Titis Dewa niku negari pundi? Negara Ndarawati. Betul. Negara sing ratune Titis Dewa niku negara Ndarawati. Iya, Panakawan Bagong. Titising Sang Hyang Bathara Wisnu. Saiki negara sing ratune ratu lumrah, ora Titis Dewa, ndak ora ketaman pegeblok. Kok negara sing ketunggon ratu Titis Dewa kok ketaman pegeblok niku nuwun sewu. Napa ketemu nalar? Apa ketemu ngakal? Monggo sing dadi ratu Titis Dewa lho. Lah niki enten niki panjenengan niku aja gampang percaya. Ratu niku nek gampang percaya morat-marit negarane. Ratu niku nek ora nggunakake paningal batin, ming paningal lair tok, morat-marit negarane. Saniki ketemune ngeten mawon. Ketemune piye Bagong? Nuwun sewu, jaman sak mangke menika aja percaya karo wong sing paling cedhak kali panjenengan, aja percaya karo kanca sampeyan, nuwun sewu rencang sampeyan. Merga ana tetembungan kedung jero iso dijajaki ning atine menungsa sapa sing ngerti. Niki akeh sing kanca tegel karo kanca, sedulur tegel karo sedulure dhewe merga mung kepengin kedulungan derajat pangkat, merga mung kepengin kedulungan bondo donya. Niku lho, Den. Mula panjenengan kudu menggalih babakan perkara niku. Nuwun sewu, saniki pertanyaannya ya nek iki Kresna tenan, nek udu ayo. Nek udu Kresna, terus pustaka Jamus Klimasada digawa nata Ndarawati, digawa teng negara Ndarawati. Dinggo tumbal niku apik-apike mung dipendhem. Monggo pusaka wis kebacut dadekke tumbal. Sampeyan wis ora duwe pusaka Jamus Klimasada, wong sing ora seneng karo Pandhawa, gawe cilakaning Pandhawa gampang. Goleki Kresna sing gawa wis ora ana, merga nuwun sewu niki mung gaweane wong. Wah, sampeyan cilaka. Yakin niku, kula mboten gawe-gawe. Manus maring jajalan Sukertani bawara iblis lanat. Bagong. Panakawan Bagong. Mudiar kowe. Aku ora iso omong karo kowe to, rasa sok gawe masalah. Ora sok gawe perkara. Lho, kowe ngunek-unekke Sinuwun Ndarawati kakangne nesu. Terus? Kowe kakangne sapa? Kakangne Bagong. Kakangne nesu kok kakangku ora nesu. Anggo ngopo aku nesu ngewangi karo kowe? Dewangi, Tru. Panakawan Bagong. Wonten dawuh. Aku tak takon karo kowe gage wangsula nampi takonku ane pertitis. Derajatmu ya apa? Derajatmu ya apa? Batur, kok ngene kok ratu. Nggih batur ya Panakawan. Panakawan ki papane ngendi? Teng isor. Kula menika namung kere, kula menika namung gedibal 17. Ing atase derajatmu ki wing batur kok dlangap-dlangap ucap mundur wini kaya grojokan. Kowe wani nyes Maranata Ndarawati kuwi adikku lanang. Terus. Wah, aku diwangi, Tru. Aku suwe-suwe tratapane. Terus wae wangsulan ora apa-apa. Nuwun sewu, kula niku mboten ajeng wantun, kula niku mung nglereske. Kula niku mung benerke, ning cocok mboten. Nek pustaka Jamus Klimasada niku ajeng dibeta teng Ndarawati nggo tumbal niku mung dipendhem. Nggih to? Monggo nek dipendhem niku ora bali. Kula ngemutke Sinuwun Prabu Darmakusuma aja nganti gampang maringake pustaka Jamus Klimasada. Napa kula ngenten iki salah? Salah. Salah kula nggih napa? Kowe salah ora nyawang karo derajatmu. Nuwun sewu, Mas. Saniki kula tak takon, sampeyan iku titahe sapa? Titahe sing gawe urip. Kula ya titahe sing gawe urip. Kowe karo aku ki padha, Mas. Sing bedake mung derajat karo pangkat. Gong, kowe le omong malah dadi masalah iki. Cerewet, kowe mena. Untal dasmu sisan. Kon ngewangi ora gelem malah meden-medeni wis kowe cengok. Ala denane bacut wani ya bacut nyemplung kali.
Wis terus ya mengkari dada. Lho. Kula wajib ngemutke ratu Gusti kula sing kleru. Apa kaya ngene iki dianggep salah? Salah perkara derajat pangkat, derajate nggon endi, pangkate nggon endi? Kula takon karo sampean. Sapa-sapa arep digetak, sapa-sapa arep digetak. Dume dadi ratu galak. Tangga iki wis saiki ayo. Muni ya. Ombo-ombonan cangkem. Ombo cangkemku kasih. Sero suaraku wong. Lho ora lho iki tenanan. Sing tau nek kowe meneng wae kok kakangne nesu-nesu iki ngopo? Mergo aku tresna karo adikku lanang. Terus? Kowe tresna ora karo aku? Nek kowe tresna kowe muni ngono iki lho, men aku marem lho. Amoh, oh setan iki. Ora gelem muni ngono to? Ora. Kowe wani ngasmane Kyai Prabu Ndrawati padha karo wani karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Kowe wani ngelani jajane Kyai Prabu Ndrawati padha karo kowe wani karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Kowe ngilo karo kahananmu. Gong sabar, Gong. Ora sabar, ana ngene iki. Ora wedi lho sawa-sawa terus. Ya wis. Aja tak eleke. Ya. Lajeng napa sampean? Arep pripun? Lajeng takon ngejak apa sampean? Wis rasa kekian gunung saiki kowe bali. Nun, saiki bali. Bali piye? Ora samboyong Pandhawa, bali. Kowe ora wedi karo aku. Kowe ora wedi karo aku. Yen nganti aku iku nesu, ana Panakawan tak glandang Nenggala, kowe mati. Salah, sampean salah. Nenggala niku ampuh, niku ratu mrap sampean. Ning ampuh ing pusaka, ampuh ing ngaji-aji menika nek diridhoi karo Allah Subhanahu wa taala. Nek Gusti ora ngeparengake pusakamu ki ampuh, mbok tok tamake apa-apa ora bakal ampuh. Ngono? Ya jaluk piye tokno nek ora percaya. Nek iso mlebu nang wetenge Bagong berarti aku dipesthekke mati saka tangane Prabu Baladewa. Nek Bagong ditamani Nenggala ora apa-apa, kewirangan kowe bol. Wah. Ngono kowe ora wedi karo Baladewa. Ora mboten wedi karo sampean. Bebasanipun ngaten sinuwun. Sak kranjang koplak ngendikaning Prabu Baladewa, kula lebetke kuping kiwa tak tokke kuping tengen. Ning sekelimah ngendikaning Sinul Prabu Duryudana. Lho. Puntadewa, Gong. Wah, Puntadewa lali. Bakal kula agem. Badhe kula agem lan badhe kula estakaken dawuhipun. Parap maresmaning jajalan. Yen ngono cetha kowe wani karo Baladewa. Cetha kowe wani karo Baladewa. Wis kowe saiki bali kono karo bapakmu. Bapakmu iki kon eling, bapakmu iki kon mulat karo kahanane. Bapakmu ki wong sekeng, bapakmu ki wong ora duwe. Kok arep bangun kayangan iki gablek apa? Mbok kon ngilo karo cengele. Mbok kon ngilo karo kahanane. Bapakmu ki wong melarat kok bangun kayangan ki ora ndelok karo kahanane bapakmu kuwi. Nganggo sopan le. Kok njur ngadeg metenteng ngarepe Prabu Baladewa, Truk? Iki wis kelewat ukuran menungsa iki. Tegese piye? Sing dinyek udu aku neh, ning Bapak Semar. Bapak ki wong sing paling tak hormati, Truk. Piyai sapa ngendikake, bapak ki tangan tengene sing gawe urip. Mula sapa sing wani karo bapakne, kuwi bakal entuk hukum sing ora ana pangapura selawase urip. Siji, bakal nampa rekasa uripe, angka loro lawanging kanugrahan ditutup. Wong urip ning donya iki nek lawanging kanugrahan ditutup, arep ngopo wisan? Wis ora duwe pengarep-arep apa-apa. Mula nek nganti bapakku dieceh karo Ratu Mandura sing jeneng Baladewa iki, aku ora trima, Tru. Gong iki malah dadi geger kriwikan, dadi grojokan, geguyon, dadi tangisan. Nek kowe ra wani mulya. Mulya ala. Kalakonane dhewe nang kene. Edan malah nyemprot-nyemprot idune Prabu Baladewa. Iye. Kowe aja sak kepenakmu dhewe ngonekke aku. Rada mundur sini, Pun. Iya. Mundur apa tak nesoni? Iya. Nek ngene iki ra wedi sapa-sapa. Karepmu piye? Kowe ngonekke aku kaya ngono. Karepmu piye kowe ngonekke bapak? Melek mripatmu kowe. Kowe ngonekke bapak wong sekeng gedhi bal 17, wong elek nyolok mripat. Tok sawang saka ngendi, ha? Aku wis ra nggo basa-basanan karo kowe.
Percuma kowe tak basani. Wong kowe iki duwe derajat, duwe pangkat. Ning kowe ora ndek unggah-ungguh, ora ndek tata krama. Kowe ora mbasani karo Bagong. Monggo kudune kowe basa karo aku. Tuwa aku mbangane kowe. Ning kowe batur, ning aku wong tuwa. Gong. Ben pokoke kudu tak luwih seru. Terus saiki kowe ngecek karo bapak wong sekeng. Tak tonton saka ngendi aku tak takon. Kowe takon wong semene iki sing do kerep ndelok wayang. Kowe ngerti nek bapak iki ora wong kene, bapak iki dewa. Sang Hyang Ismanta ya, Tru. Ismaya, ha? Ismaya. Ismanta apa Ismaya? Ismaya. Sang Hyang Ismaya kuwi kakange Bathara Guru. Apa ta sambabe bapak kok medhun ning jagat? Bapak iki nek gelem dadi dewa kae ning kayangan paling dhuwur. Kae bintange 3. Saiki kok iso ngunake bapak ki wong kere. Saiki tak takon, asalmu saka ngendi to, Mas? Hah? Mbok yo sadar diri. Kowe iki asale saka desa. Wong iki aja ninggal karo lanjarane. Wong iki nek ninggal asal mula bukane, duwe derajat ora suwe, duwe pangkat cepet tetel, duwe bondo donya, asat saben dina. Lho tenan aku ora gara, ya, Tru? Heeh. Balen ngono. Iblis. Ayo, metu Jawa. Nek pancen wani karo Baladewa, diteter sepiro kekuatane Bagong. Oke, ora nang kene papane wong nete. Metu Jawa, gelandang negara regane ati pati. Ayo, ayo, ayo. Loh, Gong. Kok balik meneh? Aku meng nyaut cagak kuwi mau apa? Sek mubeng ngono kuwi. Heeh. Wah angel ngene kon mikir ya, Tru. Heeh. Ora paham? Heeh. Bagong piye kabul kawusanane? Kula tak metu mawon mungsuh Prabu Baladewa. Lah kok ora sida matur. Wis lak jame mungkin ndak dikira kewengen iki wis 11:30 Tru. Ayo ngoyak Baladewa kok malah nang kono. Yo. Prabu mboten nginten bilih kamontranipun praja Ngamarta tumunten kados mekaten Yayi. Malah kula menika estunipun lingsem dening Koko Prabu Mandura lah kok nglanggati pikajenganipun para Panakawan. Kepareng paduka kados pundi menapa kliranana kula medal Jawi ngemutaken dhateng Koko Prabu Mandura sampun ngantos kalimputing patrap. Inggih Koko Prabu kula sumanggaaken. Namung kula suwun sampun ngantos dadosaken pasulayan. Kula nyuwun pamit Yayi. Mula Dimas matur marang pun Kakang sapa ingkang mantes nampa pustaka Jamus Myang Jimat kelima sada. Aku percaya marang kabijaksananing barep. Arep mbok paringake Kresna kuwi ya kabijaksananmu. Mbok paringake Panakawan kuwi ya luwih prayoga. Monggo. Aku percaya marang barep. Nanging saura-urane Dimas ndak suwun paring ngatur kelawan pun Kakang matura kudu penging kak tindakake supaya aja kongsi kleru nggonipun Kakang maringake pusaka barep kakangku Werkudara piye gandeng iki mangsa kala wis ngancik bedhug tengange nglakonana panembah ing wanci bedhug sawise nglakoni panembah wah barep kakangku ndak suwun ngucapake asmaning Gusti marambah makaping-kaping nganti entuk wenenganing sing gawe jagat. Kadanging pun Kakang Dimas Werkudara pun Kakang ngaturake panuwun kanthi cara mengkono pun Kakang percaya lamun Gusti bakal paring pepadhang tumraping negara Ngamarta. Kula kinten menapa dipun ngendikaken Kakang Mas kula rumaja lan kula mathuk Koko Prabu Arjuna kula wonten paring adhawu. Tatenan para wadyabala lan kawula aja nganti ing wedha kasempyok ing aradan. Werkudara, nggih. Siadi metu njaba. Tatenan para wadyabala aja nganti ning kengkena aradaning peperangan. Yo ngestake dawuh. Iki mesti awake dhewe digawe luput karo Sul Mandura dikandhake awake dhewe dadi wong kleru. Anak-anak Pandhawa do ngoyak karo awake dhewe nek nganti wani kowe karo aku malah cilaka. Siji
ora ngerti tata krama ing ngatasi batur kok wani karo Bendara. Angka loro apa ya iso awake dhewe ngalahke karo anak-anak Pandhawa. Terus rencanamu mulih. Mulih piye? Mulih matur bapak nek dhewe iso mboyong para Pandhawa. Terus nek mulih ngono ki rumangsamu wis rampung masalahe apa? Nyatane sing goleki awake dhewe anak-anak Pandhawa, Gong. Malah justru anak-anak Pandhawa kuwi dikandhani nek pancen arep ngetokke bektine karo wong tuwa, mbelani karo wong tuwa, mbelani Sinuwun Prabu Mandura ki dikandhake sak nyatane. Ayo mulih wae rasa dadak methuke anak-anak Pandhawa manut karo aku mulih. Sik, mulih ki ya ana hitungane lho, Truk. Ana hitungane piye? Mongko kowe ngerti to watake bapak? Semar kae ora iso didelok kanthi netra waloka, Truk. Semar kae ora iso ditonton nganggo mripat sing lumrah. Mripat sing lumrah piye? Semar ki nangis durung karuan atine sedih, Semar ki guyu durung karuan atine seneng. Nek tok nganti tok lapori, Pak, aku ora iso mboyong para Pandhawa. Semar meng mesem ning atine keloro-loro. Petruk anak sing dipengpengke kok ora iso mboyong para Pandhawa. Percuma utusan kowe karo aku tekan negara Ngamarta. Terus gelo atine bapak ki dingu nganti tekan bapak ora ana. Ayo bayangno. Kowe anak sing durhaka kowe. Kowe ora iso mituruti karepe wong tuwa, anak sing durhaka. Nek aku mituruti karepe wong tuwa, maju musuh anak-anak Pandhawa, aku mati. Luwe becik mati mbangane kowe urip ora iso ngabekti wong tuwa. Ngono ya, Le. Ana cara aku, Truk. Mulih wirang. Ning nang kene bakal tekani pati. Aku trimo nang kene. Mergo hitung aku wirang karo mati nek aku milih mati. Kok iso ngono? Ha iya no. Wirang ki ora bakal ilang selawase urip. Arep wis suwe nggone tumindak ala, raine ki duwe sastra wirang. Saiki wis ora kelingan. Ning nek kelingan dielingke karo sanak kadang sedulur bakal wirang meneh. Wirang ki ora bakal ilang selawase urip. Ning nek mati wis karurane ora ngrasake apa-apa. Ora weruh kahanan, ora weruh lelakon, ora ditagih utang. Nek ngono piye miturut kowe? Maju terus. Pantang mundur. Mungsuhe anak-anak Pandhawa. Justru kuwi bocah wingi sore kok kowe kalarut bayi wingi sore ta, Truk? Wah, ora sembodo kalau le menyang mau, Gong. Pokoke nek ana apa-apa tanggung wong loro. Neng kono mati ya dilakoni, urip ya disandang. Aku ngomong apa kau tak takon. Saiki kowe tak pikir. Mulih wirang ning nang kene mati. Mati osisan nek cara aku malah ora masalah. Terus saiki tak takon. Wong mati ki rak mung 3 perkara ta, Truk? Apa wae? Mati utama, mati madya, mati nisna. Mati utama, matine wong labuh bener. Labuh agama, labuh nusa bangsa, labuh wong tuwa, mongko wong tuane bener ki mati utama. Kowe modar petuk malaikat lebokke swarga. Tanpa ditimbang ala becikmu. Mergo kowe mati utama. Ngono ya. Nek kowe ora gelem, nek kowe bangga aja nglakon dosa, aku yang bakal mula sara karo kowe. Mula mapanu tak bondo, tangan tak krincung sikilmu dina iki, Petro. Mangriyen to. Dirembuk sik perkarane, rasa dadak rembukan perkara. Kowe wani karo Sinuwun Mandura padha karo kowe memirang marang pasuryaning para pepunden Pandhawa. Memirang karo anak-anak Pandhawa, kowe abdi sing ora ngerti tata krama. Abdi sing ora ngerti unggah-ungguh. Kowe mirang-mirangke pepunden Pandhawa mongko manuta tak bondo tanganmu tak krincung sikilmu, Petro. Ayo Gong, Gong. Ayo. Gong. Sik, wetengku lara, Aduh. Wetengku lara banget. Lah terus piye iki? Sik, lara tenan iki, lara sak ndur-ndure barang gitu. Oh apa? Waduh, tekan pulung ati ya, Truk, rasane. Asam lambungku munggah iki. Ya wis rasa mikir werna-werna. Kanane kaya ngene kok tak mikir werna-werna. Asam lambungku munggah tenan. Jak omong-omongan sik, Truk. Iya, iya. Mun wis mari tak gebukane. Iya, iya. Siap lho Nina, siap. Mangriyen, Den. Perkara kula ajeng mangcekel monggo ning nuwun sewu. Sing jeneng wong niku adil-adile nek sampeyan niku nampa pelapuraning Ndara Baladewa, ning ya sampeyan nampa atur kula, tegese loro-lorone disuwuni keterangan. Nek pun keterangan loro-loro niku pun mlebu teng sampeyan, mangsaring sing bener sing pundi, sing puput sing pundi. Perkara Petro ajeng mangboto bandanen.
Petro ajeng nglebokke pakunjaran, manglebokke pakunjaran mboten napa-napa. Mboten. Ning kula tak matur, apa to sababe kula kok wani karo Sinun Mandura? Niku wonten perkarane. Perkarane apa? Sing wani niku dudu kula. Lho, sapa? Niki, Dower niki. Adik kula niki. Ning sareng kula petung, Bagong wani niku merga Bagong belani karo bapak. Lho, belani karo bapak piye? Kula dikongkon karo Bapak Semar. Yo, dikongkon. Angge dikongkon teng negara Ngamarta, bapak niku ajeng bangun kayangan. Bangun morale para kawula sak negara Ngamarta. Syarate Pandhawa diaturi rawuh teng Karang Kadempel, sinambi mundi pustaka Jamus Miyang Jimat Klimasada. Ning teng riku wonten Sinundrawati Sinun Prabu Mandura ngendikake nek kepengin nyuwun ngampil pustaka Jamus Klimasada, kinarya tumbal wadaling negara. Lah niki duwer nerangke negara sing ketunggon Sang Hyang Wisnu kok ketaman pegebluk niku napa? Wonten kelakone. Mongko negara-negara liya niku ora ketaman pegebluk, ning kok negara Ndrawati sing ketunggon dewa kok ketaman pegebluk. Ngoten niku. Terus Sinun Mandura duka. Bagong manusmane jajalan Sukertane Bawana, kowe menungsa ora tatanan. Batore kok wani wangsulan karo Bendara. Bagong ya wangsulan. Kula wis ngelekke ning Bagong niku pancen wonge ngeyel. Terus Sinun Mandura ngendika ngenten iki, "Bagong, kowe bali yo. Kandha karo bapakmu. Bapakku wong sekeng, bapakmu ki wong randuwe. Bapakmu ki wong melarat, ming gedhi balar bangun payangan ki ngilo karo cengele." Nun sewu, bapakne Bagong ki ya bapak kula. Nek bapak kula dunake kaya ngono kuwi kula anake kok ora nesu niku anak sing model piye? Nek ngonekke Petro ngonekke Bagong ora masalah. Nek tekan bapak kula padha karo kudu mbelani bapak. Saniki kula tak takon, sampeyan tak unekke, "Eh Antasena, kowe anake Werkudara wong dlogak-dlogok ora iso ndodok. Nesu ora?" "Aku nesu, Petro." "Nah, padha kula ya nesu. Kula niku mergo dianak-anake karo bapak. Lek kula wani karo Prabu Baladewa niku mergo kula bapak kula disecamah dening Prabu Baladewa. Nek Prabu Baladewa ora nyenggol karo bapak, tangeh kula ajeng wani karo Prabu Baladewa. Mboten ajeng wani. Sing kula waneni niku sipate, mboten kok Baladewane." "Oh, ngono. Nggih." "Wah, nek tak hitung-hitung kok bener kowe imbangane Prabu Baladewa, Tru. Lah kene iso menggalih. Bejo kowe rung tak cekel. Nek tak cekel apa aku ora dosa karo kowe?" "Nah, ngoten niku lho, Kyai Nom niku aja grusak-grusu ning dipetung. Belajar gelar, belajar gulung. Men aja kesluru dalan sing kleru. Aku njaluk ngapura ya, Tru. Tiba padha-padha mboten apa-apa." "Wis mari, Tru. Lumayan mari iki, Tru. Wis ora lara, ora. Engko lara meneh. Ora. Wong anggere muni ana apa-apa kok lara nek aman kok waras." "Heeh, ora watakku ngono kuwi. Piye disikat saiki apa piye?" "Kok sike. Wis rampung masalahe kok disikat." "Lho, wis teluk kono." "Ora teluk. Mergo tak rembug." "Oh ya wis teruske rembugane." "Ya." "Sikat saiki, Tru." "Ora. Iki ming tanganku kumlawe men kena wetengmu kok. Tak ora nek njawil." "Ning terus pripun? Ning kowe aja seneng-seneng. Kok kula entuk seneng-seneng sing tekan kene ora ming aku. Sinten? Kakang Garukaca, Kakang Antarja. Nek aku iso dijak rembugan apik-apik, nek Kakang Garukaca, Kakang Antarja ora iso dijak rembugan. Kowe kudu ngati-ati." "Waduh. Berarti niki mengke do tekan iki." "Iya, goleki kowe bondo karo kowe." "Waduh. Piye, Gong?" "Sik migren ndasku, Tru." "Kok tincrepku to?" "Ora kene, ndungkrukane tak pacul sirahmu kene. Wong anggere muni ana bahaya kok mumet di sing wetenge lara, di sing ngambayen. Anggere aman kok waras." "Heeh, aku gumun." "Gumun karo awakmu dhewe kuwi kok ora." "Heeh. Ha terus kula kene pripun?" "Ora usah kuwatir. Ning aku njaluk karo kowe ya, Tru." "Nggih. Nek kowe dikapak-kapake Kakang Garukaca, kowe aja mbales, kowe manut wae." "Atene modar. Tru Garukaca niku otot kawat balung mesi." "Uyu ae wedang kopi." "Wis, Gong, wis, Gong, wis. Gong, ya wis. Nggo neh." "Ngoten. Kula nek dipotro sirahe pripun?" "Ora usah wedi. Nek kowe lara tak tambani, nek mati tak uripke." "Nganggo napa?" "Ki tak peres metu banyune. Banyu sungut iki iso nggo nambani wong lara nguripke wong mati." "Kuwi lha ngono kok. Anu wae kok netel. Ak dhewe sing nggawa malah ora wira-wiri lho." "Nek didetel pripun?" "Sapa sing aku netel?" "Bagong."
Kene ngene kepruke sirahe kene. Iki ki ora pasangane. Oh tak kira variasi e. Variasi dengkulmu wedake mobil variasi ora. Wis ngono ya, Truk. Kowe aja wani. Kowe digapak-gapake manut ning kowe golek acara men Kakang Garwaca wedi karo kowe. Oh siap. Aku tak ambles bumi nek kowe lara tak tambani nek mati tak uripke. Mangke riyen. Nek sampeyan ambles bumi terus kula le nyeluk pripun wong kula ra iso ambles bumi kok. Bagong kon gendruk lemah ping 3. Oh nggih. Engko aku metu. Oh nggih, siap ya, Gong. Nah aku lara kowe gendruk lemah ping 3. Oke, sampeyan perkara gedruk kok. Ndang. June ora kuwi ora gedruk lagu. Gedruk lemah ping 3. Oh iya. Wis ngono ya, Truk. Nggih. Aku tak ambles bumi. Oke. Wis, Gong, pokoke beres awak dhewe bakal ora. Ngopo, Bagong? Ming jajal kok, Mas. Asem ora. Angko nek digedruk ora metu? Ha iya. Diwasne gedruk mempeng ora metu to? Lah ya isin aku. Ha iya. Wae dindani nek ngene terus karo kanca, Gong. Heeh. Mbok kowe ganti sing biasa wae kono, Gong. Sing Bagong biar. Ah, ora. Aku nganggo iki wae sumuk banget ya wane. Adem kaya ngene kok sumuk. Sumuk aku. Oh iya. Dindane ndro karo kanca nek tekan kene takoni apa wigatine. Wae ora usah wedi, ku tak gedruke ping 3. Men Ndara Antasena jedul. Ya. Ndara Gatotkaca. Iya, Petruk. Wonten apa karo awak mriki? Petruk, Nun. Aku tekan kene pancen goleki karo kowe. Nek pun kepanggih, aku tak takon karo kowe Wangsulana, nggih. Kowe wani karo Siwa Mandura ya. Oh nggih. Leres. Lah pripun to? Didhawuhi dening Siwa Mandura, Gatotkaca golek ana menyang ngendi papane Petruk. Yen ora gelem bali, yen perlu sampurnakno, Petruk wis wani ngina karo wong Mandura. Wani gawe wiranging para punden Pandhawa, teka derajate Petruk wani karo Baladewa. Petruk, Nun. Apa iki mbok tindakake kuwi gawe wiranging para punden Pandhawa. Mula Gatotkaca isin duwe abdi kaya kowe. Kowe bali. Nek kula purun wangsul, benah awakmu. Nek mboten purun wangsul, mapano. Apancat pundhakmu tak gembol dasmu dina iki, Petruk. Ing Caca muntap lir kretap duka yayasinipe. Netra kocak ngondar andir. Oh. Nun sewu Den. Pangandika sampeyan sing keri dhewe niki wau kok teng ati kula rasane lara banget. Pangandika sampeyan sing keri dhewe niku. Teng ati kula rasane kok larane ra jamak-jamak. Nun sewu lho Gus niku wong tuwa. Sampeyan niku ora ana separone umure Petruk. Sampeyan niku ora ana seprapate umure Petruk. Selagine wong tuwa sampeyan Ndara-ndara Pandhawa niku kula sing ngomong, wiwit cilik kula ya ngerti. Dewasane Ndara Pandhawa, Sinuwun Puntadewa, Ndara Werkudara, Ndara Janaka, Ndara Krasdewa niku ora tau nyuwarani elek karo Petruk. Lah kok sampeyan bayi wingi sore? Sampeyan pentala ngunekke Petruk, Petruk pancat pundakmu, tak gembol ndasmu. Kula iki wong tuwa ya. Ya niki wong tuwa. Kok malah nangis, Truk? Cerewet meneng wae kowe. Kula iki wong gerang. Umur kula wis pinten-pinten abad. Kula niku ora tau disuarani elek karo sapa wae. Nek sampeyan pancen mentala pateni Petruk mang pateni. Lah sak dadakku kan gunem. Mang pateni mboten apa-apa. Engko mang potol sirah kula. Mang potol Den. Kula percaya sampeyan iso wong sampeyan niku satriya sekti, satriya digdaya. Sampeyan tau ta dadi jedi teng Kawah Candra Timuka. Sing ngetutke sapa? Kula teng pinggir kawah. Nganti sarung kula kobong. Mergo kula ngetutke sampeyan, kula tau njaluk ijol, ora tau. Niki netepi kewajiban kanthi lahir batin. Ning bareng dewasa sampeyan men dilapori karo Prabu Baladewa. Nek Petruk tumindak kaya ngene ora gelem nampa keterangane Petruk. Kok terus ajeng mentala mateni karo Petruk. Mboten napa-napa. Mboten napa-napa mang pateni Petruk. Santai wae ta, Truk, santai wae. Ora ngrekoso ta, Truk. Suarane dinggu sesuk bengi, sesuke bengi. Lho ati kula nek cara sampean kaya ngeten iki. Nggo mang pateni kula.
Mawateni pun Mang Potol. Mang Potol niki kula drat-dratane tenggen guru niki. Nek sampeyan mateni karo Petruk, nyawane Petruk munggah teng kayangan, teng swarga ketemu karo Prabu Pandu. Sampeyan ngerti Prabu Pandu sapa? Kanjeng Eyang. Nah, kene paham. Prabu Pandu takon karo Petruk, Petruk kok wis mati? Nggih, pun tek batrene. Sapa sing mateni, Truk? Sing mateni putu sampeyan. Lho, putuku sapa? Anake Ndara Werkudara sing nami Raden Gatotkaca. Kowe salah apa? Kula mboten salah, kula mboten kleru. Yen ngono putuku Gatotkaca sing kleru tak golekane menungsane. Yakin niku kejadian kaya ngeten niku. Merga Prabu Pandu simbah sampeyan niku arepa ratu-ratu ning jagat, ning tresna karo Petruk, ora tau nyuarani karo Petruk, Ndara. Yes. Sukses. Ayo. Ora kowe kok iso nangis ya, Tru? Ayo iso lho ya. Kowe iki biasane ra angel nangis. Anakmu mlebu rumah sakit kowe nanggap dangdut kok. Cengelmu ki ora. Ora anake mlebu rumah sakit kok nanggap dangdut ora. Kok iso nangis? Ayo nggawa brambang tak leletke mata. Mengkari njewewek lho wis metu kabeh. Ndara Gatotkaca tak critani terus raine saya pucet. Terus klipat mabur ngambandir Gantara. Wah pinter kowe gawe sandiwara. Ha iya. Satriya loro kalah karo kabeh. Heeh. Kari siji didumdil ya to. Didumdul piye? Didumdil kok didumdul. Didumdil piye? Didumdil gane aku wis ngalahke loro mingkari Antarja. Tandang ngono. Waduh. Mbok kowe sisan. Lah terus kowe nyambut gawe apa aku tak takon? Kowe mau mung nang burine terus ayo tro ming dolopi tok. Kowe genti nyambut gawe aku tak ngaso. Iki mingkari Ndara Antarja. Piye caramu? Kowe kudu iso nggunakake cara. Kaya aku lho nganggo sandiwara ngene iki mau sandiwara tak rewangi nangis. Oh, iki nek dinggo. Antarja iki ampuh. Ampuh. Putula. Putula piye? Mbahne Ndara Antarja ki dewaning ula. Nek nganti nesu, wah. Matek aji ula sak donya goleki kowe kabeh. Masa? Ula werna-werna? Ula werna-werna. Kowe lagi dengok-dengok parani ula. Kowe lagi turu jejere ula. Kowe lagi adus parani ula. Mongko ula demung macan, lari angon, ula welang, ula weling, bandotan macan. Oh, perlu ula sendok sing paling entek-entekke go. Apa? Kowe gak isgo goreng yo entek, gak bakmi yo entek. Aku tak ketemu ula sendok terus. Arep ngopo? Arep nyiduk. Arep nyiduk ora. Wis ya, ditandangi ya. Aku tak ngasuh nang wit gedhe ae. Ngisore ketok iyu banget nggo nglikar kok kaya penak banget. Ngono nek wong goleki kowe, omong nek aku ora ono, siap. Nek wong ngeyel, tandangi le, anak Semar kok jileh. Oke. Lakonane terus ora usah melu-melu, Antarja ketok takoni goleki Petruk, sampluki gong. Bawatnya bentar. Kebabang nyomong gue ngalogo. Ndara Antarja. Yo, Bagong. Aku sing tekan kene. Kowe gatosipun goleki Petruk. Kowe ngerti Petruk apa ora? Ngertos. Korene. Oke. Terus? Sing digoleki kowe kok. Wah, jan. Aku ora iso omong to nek goleki aku ora ana. Pokoke didum nyambut gawe didum wong loro. Kok aku muni ora ana? Ora ana. Ngaku ngapusi, ora apa-apa. Aku dosa, tak sanggane. Ya. Petruk ora ana. Kowe mbudheke aku. Kowe guneman ning kono mau karo Petruk, aku krungu tak kandhani. Wah, Truk. Krungu
ora ana wong tak pancal raine ora. Omong nek iki swara radio. Oh iya. Suara radio. Radio ngendi? Kanca tani. Kanca tani kok omong-omongan. Kanca tani iki biasane uyon-uyon. Wah, terus ngerti ya? Wah, jan aku suwe-suwe mumet lho, Gong. Nganu liyane kanca tani. Oh iya. Radio ngendi? Radione kanca-kanca. Lu tau urung ta kowe? Urung. Lagi anyaran kok. Petro nendi? Ora ana, mboten wonten. Sampeyan mriki ajeng napa? Goleki Petro. Nek pun ketemu, Petro tak bondo. nek Petro ora gelem, Tak jiat. nek Petro wani, Tak pateni. matane Petro. Iya. Ngopo dadak suluk barang ya men seniman e padake. Katriku mulung mangrempaking badya. Magiri runanggono. Suluk ora pethoke kok. Sing penting wani. Petro tok wenehke apa ora? Ora. Anggepe apa? Petro iki kakangku ejo. Lho. Kok Jawa piye? Jenengmu sapa? Antarja. Tundang Jo ora gelem. Kon ngundang ngontorno piye? Busine nggo nendi? Ya sakaremu le ngundang. Ah, ngono wae manut. Petro iki kakangku, Mas. Petro iki masuk angin wis tak tileki. Nek perlu tak goneng rumah sakit. Tak infuske. Man Petro ki waras. Aku Petro diame-ame patine. Kowe ki duwe hati ora, Jo? Petro ki abdimu lho, abdine Ndara Pandhawa. Kok mung perkara kowe dilapori karo Baladewa arep tegel karo Petro. Menungsa apa kowe? Lho. Malah ngune-uneke karo aku. Tak une-uneke kowe mergane nom-noman goblok. Ora iso gagas nganggo nalar sing genep. Yen kowe ngune-uneke karo aku tegese kowe wani karo Antarja. Sing tak wedeni apamu? Tuwa aku mbangane kowe. Kowe wani karo aku kowe kualat. Nek aku wani karo kowe wis sak mestine mergo aku wong tuwa ngajari karo canom. Wiladala. Ora wiladala iki tenanan iki. Ayo raguyan iki serius iki. Apa mbak anggap aku wedi karo kowe? Apa mbak anggap kowe putu dewane mula terus aku wedi karo kowe? Ayo ndi takno ulamu. Ora wedi aku, ulamu dawa-dawa jirih-jirih. Ulaku cendhek ning kendele ra sama-sama. Ayo. Piye? Ngerong mrono mrene ya. Sapenake dhewe ayo. Anggepmu apa? Yen ngono kowe wani karo aku. Sing tak wedeni apamu? Ora minggat sembur mlonyoh awakmu. Piye? Muni piye kowe? Sembur mlonyoh awakmu. Hargae mlonyoh awake Bagong kok. Bagong ki digodhog kowe ora tetel tak kandhani. Kok mung disembur. Kowe ngerti ora? Bagong ki anake sapa, Jo? Bagong ki anake Semar. Semar ki sapa? Semar ki Sang Hyang Ismaya, kae kakangne Bathara Guru. Mula Semar ning jagat ki janjane digdaya. Ming Semar ki ra tau pamer, ra tau umuk, ra tau ngandhake nek dheke sekti. Ning anak-anak ya diparingi aji kasekten dhewe-dhewe. Gareng kae diparingi aji pencopetan. Petro penglibengan, aku pendodosan. Kabeh dikai aji dhewe-dhewe. Nek kowe arep njajal aji-ajine Bagong sing diparingi karo Semar, aku mongko wis diweling. Bagong, kowe kena nggunakake aji-aji iki mergo aji-aji iki ampuh tenan. Tamake gunung jugruk segara asat. Nek ming gunung tok demek iso jugruk, segara tok demek iso asat. Lho, edan men pusakamu. Ora edan ampuh kok edan. Ya ampuh men pusakamu. Lho ampuh. Gunung tak demek wis jugruk kok. Segara tak demeki asat. Wis tanggo nyoba bola-bali. Aja kok ming siji gunung loro tak demek jugruk kabeh. Jugruk ngiwonengen kabeh. Segara tak demek iso asat. Ha nyoba piye? Matno. Waspadana. Waspadalah. Tlapak aku iki nek nganti wis murup abang, kowe mlayu ya aja. Mlayu sing adoh.
Mbangane engko tak demekke diadamu jemblong tekan geger. Aku ora ndek tanggung jawab nambani kowe lho. Nek kowe mati nek ana Slendra Werkudara mergo kowe tak kandhani ora nggugu. Hah? Paham ora ketap-ketip? Paham ora kata-kataku? Iya aku ngerti. Nah, iki saiki dimatke. Tak cedhake ngene men cetha. Tengah-tengah epek-epek iki nek abang. Kowe ndang lunga saka ngarepane Bagong. Nek nganti kowe ora lunga saka ngarepane Bagong, nek nganti ana apa-apa, ana berita Antarja meninggal dunia. Aku aja tok salahke. Mergo kok tak kandhani wis ngeyel. Ndelok, lho ki Jo, wis kuning. Ki dilongkas mateng. Engko dilongkas abang, nek wis abang tak dumukke dadamu ngono. Mati tenan aku ora tanggung jawab lho, Dak. Waduh. Oh, sambato. Petruk dilawan. Mati omong sapa? Awas Den. Iya. Mentuk palu gedene semono kae. Nyilek anu perbaikan jalan e. Ngendi? Ngisor kono nyampil, Pak. Gotong gedhe, Pak. Cuthuke ndase pragota modar kalau gedabrikan kejet-kejet. Nek nganti mati karemu lho kok. Iso mati kok? Ya iso. Pragota iki iso mati to? Iso, kae iki menungso e. Waduh mongko nggon pas mburi kene iki to. Wah, gagar otak. Nan kengko nek nganti cangkeme metu mbluke gagar otak berat. Terus pingsan, terus mati. Kowe goleki polisi. Kowe kok ora omong to, Truk? Mbok ora meden-medeni to. Wong lan uthuk meng lirih. Lirih apa? Wong saka kene krungu mak klothak ngono kok. Kae iki mau ki watu. Watu apa? Iki senengane karepmu lho nek mati. Ora tanggung jawab lho. Wong perang kok mikir mati mbok men. Wis ora bakal tak pikir modar ya wis. Petro. Ponokan Bagong ora minggat saka negara Ngamarta glandang negara dadi mati wae. Manus karek jajalan pertane bone sangat.
ceket ta. Sinuwun Mandura tak rungokke lah kok duka yae sini Petruk kanong para kraming kacukono koron ngawarta glandang nenggala. Brubut melayu. Waduh. Bagong mau piye ya? Monggo Bagong ki nek melayu ra iso banter mergo pupune gathuk. Monggo suarane mak buk. Waduh. Mati kowe, Gong. Lemu melayu ora banter ketututan Ndara Baladewa. Bagong iki adine Petruk nyol tampan ana nenggala. Cus. Modar kowe le. Lho. Iso slamet, Gong. Asem aku ngojek e. Lho. Ngojek? Ora iso mlayu kok. Oh ya syukur nek kowe ndek ide ngojek. Kowe klepat mlayu, aku arep mlayu, wis ketinggalan adoh. Ana ojek cecek tak cengklaki. Oh. Wah, mlayu kok. Wis sing ngojek ki tuwa. Montore Yamaha 75. Ayo. Dadi ming suarane tok sing seru. Wah, mlakune ming 20. Masa ojek diselip Baladewa? Baladewane nyelip bedhagang ora ta aku merem karo ngekep tukange ojek. Helme tak nggo. Oh. Oh, tak walik helme. Sing ketok cengelku dadi ra weruh rupaku. Ha iya. Slamet yo slamet. Yo bali yo, Gong. Hah? Ayo bali saiki wis wancine bali. Nek maju modar. Jare kowe wirang karo mati, pilih mati. Ha terus? Ha terus ngapa iki? Iso ngalake anak-anak Pandhawa kok bareng kono bantongane metu kok kene bantongane ngejak mulih. Ora gayeng iki. Ha terus maju terus. Aku mati nek maju. Ingat. Mati utama langsung swarga. Mergo kowe mbelani bapak. Oh iya ya. Heeh, wis malah tentrem ning swarga, Tru. Ora usah ngliwet. Ora usah nggodhog wedang apa-apa kebutuhan dicukupi karo widodari. Kowe ora digoleki mendring. Ha iya. Aku iki bangetan ember barang ya kredit kok ya. Ora wong ora duwe kok. Wis ben sak arepku kok ya. Heeh, wis modar wae ora apa-apa. Lho, dengkulmu melocot ora. Nek ngono terus iki piye? Wis ora usah wedi, kowe tak sangoni gaman. Maju. Asli to aku ora goro. Bapak bangga denganmu. Nek nganti kowe mati, kok jasadmu tak go mulih karo bapak dipendhem ning Taman Makam Pahlawan. Iki Petruk sing belani karo bapak. Dikai gendera kaya pahlawan sing wis gugur ning Madyalaga. Oh iya, Gong. Oh iya, santai wae. Wis dadi Taman Makam, wis dipendhem ning Taman Makam Pahlawan, matimu petuk widodari ning elek-elek. Ya men. Elek-elek ya men. Munggah ning kayangan. Mandi ning swarga, golekno gaman. Hah? Golekno gaman. Arep ngopo? Arep maju. Ngono kuwi cah kendel e, mati kok wedi. Apa? Oh, HP ku mati tak ces urip meneh kok. Aku nak HP, aku menungso e. Oh iya, Ding. Yo, majune terus. Kok bendo? Apa? Milihmu apa omong? Sing nang ndi iki nang golok ya ganti. Aku memang kurang manut piye ta, Tru? Ya, sewake ngene bakul glugu. Ha iki rada gleleng. Ha iya. Cacah Baladewa. Heeh. Pres wis dadi sewalang-walang. Nek ra aku mati sik. Mulane kowe ndisiki aja keri. Oh iya. Titip dompetku, Gong. Hah? Titip dompetku. Kekno bojoku ya. Heeh. Engko nek nganti aku 3 dina ora bali, kon nyelameti 3 dina tekan 1000. Aku mati, ngono wae. Oke. Ya. Anakku sing barep lanang kae wis arep lulus SMA. Sesuk lebokno ning perguruan tinggi. Lah sah tinggi-tinggi engko nek tiba ngrekoso. Ku sik perguruan tinggi lho, fakultas. Kowe iki piye ta terus sekolah tekan SMA kon fakultas. Fakultas kuwi jurusan. Kenek, udu. Pokoke ngono universitas. Oh lah, maksudku ngono kuwi ora sing intelek omongane. Oh iya. Wis kono maju kono. Ya. Taman iki ya kon. Taman iki gradi cengele Baladewa. Tugel-tel gulunge cacah-cacah. Ya.
mutilasi. Ya. Ayo, Amo Suramrata, Jayawrata. Imbang yen padha-padha iki grajiku tampana legane. Wah! Wah, parus maning jajalan iblis lan menungso ra tataran. Walah dalah. Iki Petruk nggawa graji iki oh iki. Ae susah entuke pokoke. Mungsuhe nenggala kok iki pamunaing satu sekti. Tamake Gunung Jugruk Sekorasat. Iki tau tate kramas getih Nalendra. Iki tau nggo nyolong wit kambil ping 3 ra konangan. Walah setan apa? Mati dening aku. Cepet jajamu wae. Ayo, kamu. Yai, kula nyuwun pangapunten sewu-sewu rapatanipun ingkang Raka Tadah Wadana. Ngantos kula mboten saged amam bengi kamurkanipun Koko Prabu Mandura. Wekasan mboten saged dipun silaki dados sing panca bakah antawisipun Petruk kaliyan Koko Prabu Mandura. Koko Prabu Mandura mboten saged angampah mubal babaling karepson wekasan ngeliga Kyai Nenggala. Petruk kenging Kyai Nenggala kendhang kapracondhang kontal kaprapal. Samangke mboten dipun mangertosi wonten pundi papan pernahipun Petruk tasih gesang menapa sampun pejah. Koko Prabu mestinipun mboten mekaten lampahan ingkang dumados ngelingi bilih Petruk menika Panakawan Padruka piyambak. Nggih, Yai. Sajaipun Petruk ngiwi-iwi dhateng Raka Mandura. Kasengaja ndudul kamurkanipun ing Raka Mandura wekasan kula mboten saged ngampah mubal babaring karepson Petruk kenging Kyai Nenggala. Nanging sasampunipun menika wonten raos getun salebeting manah kula. Nanging kados pundi malih bebasanipun sekul ingkang sampun dados jenang mboten badhe wangsul dados sekul malih. Kula nyuwun pangapunten. Koko Prabu menawi bab menika gampil. Namung kuwatosing manah kula menawi ngantos sak mangke Kakang Semar ngertos lelampahan menika. Tumuli Kakang Semar mboten narimakaken sinten ingkang badhe saged amambengi kamurkanipun Kakang Loyantaka. Mila ingkang saking menika Koko Prabu Ndarawati gandeng paduka ingkang sagah ngendhakaken kamurkanipun Koko Prabu Mandura. Parandene gagar wigar tanantu karya kula nyuwun pangapunten paduka Kanjeng Koko Prabu kedah tanggel jawab perkawis menika. Yai, kula wonten paring adhawuh. Bab tanggel jawab kula mboten badhe selak. Namung wonten sukune lan ing penggalih paduka Yai Prabu kedah paring pustaka jamus nyang jimat lima sada. Mesakaken dhateng kawula kula ingkang nandhang pagebluk kepareng maringaken pustaka jamus lima sada tumunten kula badhe maluyakaken negaring Ndarawati. Mangke menawi Ndarawati sampun ketingal padhang. Tumunten kula badhe ngunduraken pustaka jamus lima sada wonten negaring Amarta lan ngupadi wonten pundi dunungipun Petruk. Saestu Koko Prabu, Yai, kula mboten badhe wantun atur lamisan paduka Yai Prabu Ngamarta. Menawi kula mekaten dinten sakmangke monggo pustaka jamus klimasada kula aturi nampi. Nanging menawi mangke negari Ndarawati sampun ketingal padhang, kula suwun pustaka kakunduraken wonten negari Ngamarta. Lan paduka Kanjeng Koko Prabu kepareng ngupaya wonten pundi dunungipun Petruk. Oh inggih, ngestaken dawuh. Koko Prabu Mandura, nggih. Sawetawis Koko Prabu kula tilar wonten negari Ngamarta. Gusti, aku tinggal ning Ngamarta iku arepe piye? Mongko Prabu takon ning negara Ngamarta ku mung minangka dadi saksi tama atur Kyai Kresna inggih kunjuk Yai Prabu Samiaji. Koko Prabu leres ngendikanipun Koko Prabu Mandura, kula nuwun pamunten kula badhe munjatosanipun Koko Prabu Mandura. Mangke menawi negari Ndarawati sampun padhang, kula ngunduraken pustaka jamus lima sada sinambi amethuk paduka Kanjeng Koko Prabu. Ngono Kresna. Inggih. Ya. Yen pancen kaya mengkono aku mengkari manut. Mila klaturi lenggah sawetawis wonten negari Ngamarta, Yai Aji wonten dawuh. Pusaka kula aturi maringaken. Lan sakmangke kula nyuwun pamit wangsul dhateng negari Ndarawati. Koko Prabu, monggo kula aturi nampi.
winayeng mangglung mintonaken Dewi Kramanira kang kumitiraning asta kang kumitiraning astaning asta Setyaki wonten timbalan. Lah kok ora kaya adat sabene iki para Pandhawa kalah nglumpuk ana ing bangsal pengrawit. Monggo pendak-pendak pun Kakang Suwana ning Projeng Ngamarta tansah sinugata panembrama ingkang banget gawe bombong penggalihipun Kakang. Nanging kok ora ana ingkang paring pangandikan Yai Darma Kusuma sajake ewa nyawang pun Kakang. Werkudara gligaping paningal kaya ora tajem. Arjuna ya semono uga tumungkul ing Kisma. Kok Prabu? Nggih. Wonten menapa menika? Gusik. Kowe kok dadak takon ana apa iki? Sirmu piye? Lagi wayahe Prabu Ndarawati mungkur saka negara Ngamarta. Nalika semono kowe sowan nang Praja Ngamarta nganti karo pun Kakang. Pun Kakang tok dadekke saksi tama bakal atur Risyadi konjuk Yai Samyaji. Ngandhake enten negara Ndarawati ketaman pegebluk. Mula pun Kakang mbok kanthi dadi seksi nggone Siadi bakal nyuwun kampil pustaka Jamus Klimasada. Barang Siadi nampa pustaka Jamus Klimasada pun Kakang ndok tinggal ning kene. Alasanmu engko yen wis negara Ndarawati katingal tentrem, aku tok pethuk saka negara Ngamarta. Lah kok saiki kowe bali mrene iki arep piye? Ya aja gawe bingung atiku lho Kresna. Setyaki wonten timbalan. Wis kecandak saiki. Barengipun iki mesti ana Surya kembar. Mboten ketingal. Wis tak uruse dhewe kok rasa melu-melu Setyaki. Nggih, ngatus-atus kok Prabu. Yayaji. Kula nyuwun pangapunten. Paduka Yai Samyaji kula aturi lenggah ingkang langkung sekeca. Werkudara tentremna rasamu ya. Ora usah bingung. Kok Prabu? Nggih. Mangke kula ingkang badhe narbuka lampahan menika. Tegese piye? Kula aturi lenggah prayogi. Arjuna wonten paring adhawuh. Perangan ingkang padha lenggah ning kene iki ora ana sing tak percaya kejaba mung Siadi. Merga jagat iku wis dadi paseksen, Wisnu kuwi bibelah dadi loro. Ingkang separo mapan angganing Nata Ndarawati, ing separo mapan angganing adiku Madukara. Mula upama pun Kakang kuwi kembang Siadi sarine, pun Kakang kuwi geni Siadi urupe. Dadi ora iso dipisahake. Janaka wonten dawuh. Marata nggunakno permana jati. Gunakno netra batinmu ingkang cetha Yayi. Sawangan pun Kakang. Pun Kakang ingkang nggawa pustaka Jamus Klimasada apa dudu Janaka? Koko Prabu kepriwasan. Mboten kinten babar pisan bilih negari Ngamarta kedatengan Durjana ingkang membuh paduka Kanjeng Koko Prabu tumuli nyidra pustaka Jamus miang jimat Klimasada. Wonten satunggiling Durjana ingkang saged marodol saka sela-selaning garu nindakaken telik Mangendrajala Koko Prabu. Werkudara, nggih, krungu to? Ya. Koko Prabu mireng? Ya, aku ngerti. Lah iki terus piye? Lah yen ngono jebul sing nggawa pustaka Jamus Klimasada mau dudu Yai Kresna. Arjuna seksinipun. Menapa Koko Prabu badhe tida-tida lan aturipun kadang kula panengah? Ya ora. Ning lah terus rampung piye kahanane kok dadi kaya ngene? Werkudara kowe aja meneng wae Werkudara. Kresna kakangku. Wit biyen mula Werkudara ki nggone wong wutuh apa anane. Nadyan kanthi pawadan kowe nggunakake Janaka mbok nutupi awakmu. Nanging Werkudara percaya karo paningalku dhewe. Ilanging pustaka Jamus Klimasada diboyong dening wujuding Kresna. Mula baline pustaka Jamus ya saka kowe, ora ya saka kowe. Yen nganti ora iso mbalekke pustaka Jamus Klimasada, aja ngaku kadange tuwa para Pandhawa.
metu kok digondheli Kresna kula wonten maring adawuh tak pikir-pikir Werkudara ki arep wong mloho ning ucape sarwa bener mula aku ya ngertine sing nggawa Ratu Ndarawati wujude Kresna yen nganti sira Yai Prabu ora iso nemokake meneh pustaka Jamus Klimasada kowe padha karo memirang karo pasuryanipun Kakang memirang karo kadangmu tuwa Mandura Prabu Baladewa mbok gawe isin negara Ngamarta ora iso nemokke aja ngaku dulurku nom Pak Dados pundi lampahan menika wis-wis ora sandadak digetuni. Saking lelakon kuwi adile mung dilakoni, inggih. Penandang kuwi adile mung disandang, mbok menawa wis dadi lakoning Nata Ndarawati niki wis dadi sandang aku. Tak nggone Janaka ora usah kuwatir. Inggih, nanging pustaka Jamus Klimasada ical, ilang kuwi ora iso digoleki to. Waton sinartan pambudidaya, menungsa diwenehi akal, pikiran kuwi dienggo budidaya. Inggih, ora kok menggo wangun-wangun, inggih. Semono uga Janaka tak jaluk sesuk meneh sing tanggap ya Yayi bareng paduka. Semar kuwi samar, kae ora iso digagapi nganggo. Ya kuwi nalar sing ganep. Kakang Semar kae panjalmaning dewa. Kae weruh sadurunge winarah. Mula sejatine iki mau utusan karo Petruk merga Kakang Semar ngerti yen to negara Ngamarta kuwi ketaman mendung. Ora suwe meneh mesti dadi udan. Mula Kakang Semar budidaya dadi pepayung ning tinemune Pandhawa ora tanggap. Samengko mendung wis dadi udan, malah wis banjir ana negara Ngamarta. Bareng paduka, ayo budal ning Karang Kadempel. Wonten menapa? Nyuwun dawuh Kakang Semar. Lan nyuwun pangapura dene para Pandhawa kurang tanggap. Koko Prabu ngestaken dawuh karo pun Kakang bareng semonggo. Enten apa, Den? Kok sampean rawuh enten Karang Kadempel? Kakang Semar mestine Kakang Semar wis antuk ature anakmu si Bagong nggone mbok duta menyang negara Ngamarta ya kuwi bakal mboyongi marang para Pandhawa. Ah, nggih. Panjen anakku lho Bagong wis crita akeh-akeh. Babakan anggenipun Petruk pasulayan kali Ndara Baladewa nglabuhi sampeyan. Wekasan Petruk kendhang kapracondhang kontal kaprapal. Duka tasih urip napa sampun pejah kula piyambak mboten mangertos. Kakang Semar, mestine Kakang Semar ora bakal kekilapan yen to satemene ingkang mboyong pustaka Jamus Klimasada kuwi dudu Nata Ndarawati. Mangke riyen ning blegere sinuwun Kresna. Mula sampeyan ora usah dadak selak, sampeyan ora usah dadak kanthi pawadan Ndara Janaka. Semar niku napa sing dumadi katon wonten ing netra nggih niku sing kula percaya. Monggo Bagong ngendikake utawa atur kali kula nek sing nggawa pustaka Jamus Klimasada sampeyan. Mula sampeyan ajeng selak kaya ngapa niki dadi pedamelan sampeyan balekake pustaka Jamus Klimasada kalih goleki teng pundi dununge anak kula Petruk. Nek Petruk tesih urip, syukur mangayu bagya. Ning nek Petruk pun pejah, kula njaluk kuwandhane mang bekta teng Karang Kadempel. Ajeng kula rukti sak tataning panembahing Petruk, Ndara Kresna. Yen pancen iki kabeh mbok pasrahke marang Kresna, aku ingkang bakal ngupaya menyang didununge pustaka Jamus Jimat Klimasada. Sartane arep ngangin-angin kabar menyang didununge Petruk. Apa wis tekaning pati apa isih urip? Mengko aku bakal paring ngabar kelawan Kakang Nayataka. Matur nuwun, Den, matur nuwun. Dene sampeyan tanggung jawab perkara lelakon iki. Sampeyan ampun kuwatir kula kantheni anak kula Nalagaling kalih Bagong. Manginggal budal saking Karang Kadempel ngupaya pustaka Jamus Klimasada. Arjuna kula wonten paring adhawuh. Ora usah dadak mesgul ati mayuh. Digoleki kanthi lega-legawaning ati. Muga-muga Jawata paring pituduh menyang diduning pustaka Jamus Miang Jimat Klimasada. Monggo Koko Prabu kula dherekaken blegegek ugeg saduli tomel. Kok kaya ora sak mempere nek aku terus utusan Nata Ndarawati.
karo Ndara Janaka ngupaya pustaka Jamus Klimasada. Ndak dikira wong tuwa omong enak-enak lungguhan sila tumpang kendangan dengkul. Den, ampun kuwatir kula ngawat-awati tindak sampeyan saking katebian Ndara Kresna, Ndara Janaka. Ratu Gustimu aku Prabu Dewaningrat ing pangajap sumusul kawan bapa Penemban Dewa Kahana ing nalika semana ninggal praja ing awu langit saguh bakal nglulusake panjang kaku nggonku dadi ratu ning negara Ngamarta. Nanging nganti tekan dina iki lha kok dadi ora ana kabar kawusanane. Tumuli sira tak kanthi nyabrang segara prapteng tanah Jawa. Lah banjur bakal menyang nggone awake dhewe ngupaya menyang dununging bapa Penemban Dewa Kahana ingkang saguh gawe ringking para Pandhawa. Sinuwun saenipun sampun ngantos kesesa. Ingkang Rama Begawan Dewa Kahana menika pandhita ingkang limpat, pandhita ingkang wasis waskitheng esti. Mbok menawi kanguningani bilih kula lan paduka Gusti kula ingkang sinuwun mapan wonten gisih ing samudra menika sinuwun. Pandhita kang kinarya wangsit pindha kumbang hangajaping madu angiseping madu sarining tawang bapa Penemban Dewa Kahana mboten saged dipun raosi dene nembe kemawon kula raosi kalian Patih Dewa Yaksa paduka sampun wartedhak merpeki papan panggenanipun ingkang putra pun Dewaningrat. Anak Prabu eneng apa lah kok nganti keraya-raya nyabrang segara? Apa iki sira anak Prabu ngupaya pun bapa inggih Penemban? Krana sareng kula ampah-ampah parandene sak mangke mboten saged anduwa dhateng pepinginaning raos ing tan bangkit pinambeng. Anggen kula kepengin dados narendra wonten negari Ngamarta. Sak mangke kula badhe nyuwun priksa Penemban. Panjenengan sampun sagah ngupaya keringkianipun para Pandhawa, sak mangke kula nyuwun priksa, lajeng keringkianipun Pandhawa menika mapan wonten pundi? Mara gage midhangetna ya nggir. Iki pusaka wujud layang druwang putih, mulus putih. Iki ingkang winastan pustaka Jamus Myang Jimat Klimasada. Nggonku ngimpi-impi kepengin ngrebut pustaka iki. Nganti wis sawetara suwe mapan ana ing praja Ngamarta. Tumuli aku entuk srana Membanata Ndarawati ingkang tuhu kuwi dadi pengayomaning para Pandhawa. Wekasan Pandhawa ora padha cubriya kelawan aku. Pustaka Jamus Klimasada diparingake marang aku lan saiki wis ndak asta ning astaning Begawan Dewa Kahana kula Dewaningrat wonten dawuh. Ngerti ya nggir. Pustaka Jamus Klimasada kuwi panguripaning para Pandhawa. Anggen kula badhe kelampahan lenggah dampar ke Prabu Negari Ngamarta. Sirmu piye nggih? Mboten wonten ingkang kula ajab kejawi amung saged mbondo Pandhawa gangsal. Lah banjur keparemu dinten menika badhe kula ampyak negari Ngamarta. Sira ora nggawa wadyabala sak wutuhe. Nadan kula mboten wadyabala sak wetahipun nanging Bapa Penemban sampun saged mbeta pusakanipun para Pandhawa. Pandhawa tentu sirna saking tanganipun ingkang putra pun Dewaningrat Penemban. Mongko saka pangarsaku aku ning negaraku ki wis bagus-bagusing para ratu, para narendra. Lah kok tekan kene malah ana satriya bagus ora jamak sapa? Raden Janaka. Kowe sapa Narendra Muda? Narendra ing awu langit Prabu Dewaningrat. Prabu Dewaningrat ya. Nlonjong botol kang dadi tindakmu ana ing laladan negara Ngamarta. Sediamu apa? Mung kepengin ketemu karo para Pandhawa. Raden Pandhawa wis ora bakal suwe lono urip ning alam padang. Pandhawa bakal tekaning pati sabab Penemban Dewa Kahana wong tuaku bapa guruku wis kelakon ndusta pustaka Jamus Myang Jimat Klimasada. Mula Pandhawa bakal tak tingkesi mbaka siji. Tak pateni aku lenggah dampar ke Prabu Negara ing Ngamarta, Raden.
maning jajalanat. Wong tangko ya kowe Dewaningrat. Ayo ndi kang aran Dewa Kahana ora mbalekke pustaka Jamus Klimasada tak tugel janggane. Lho. Lah kok dadi kowe sajake murina karo Dewaningrat? Lek nomoripatmu gatena gobokmu. Satring Madukara Raden Janaka aku panahing pangenengahing Pandhawa Dewaningrat. Walah dalah. Sing idanemane macan apa abamu? Malah babar pisan tak ibarate aku ngethok wit sing gedhe ora tak jujuk deleke ning tak piprili pang-pange. Kowe dhisik tak bondo mung kari dulur-dulurmu mara jajalan legane atiku. Saputing angin. Lah kok dadi anakku Dewaningrat bondo yuda karo sapa? Penemban. Kula sampun pinanggih panengahing Pandhawa Raden Janaka. Menapa ing Paduka ndikaken sedaya kala wau boten wonten nyatanipun. Lho. Lah kok dadi ngono? Nyatanipun Janaka koncatan pustaka Jamus Klimasada tasih gedhe daya. Sekti kalintang jayaning perang. Nembe sekedhap kemawon kula sampun dipun ajar dening pun Janaka minggira kamanane pusakane. Raden Janaka iki sapa? Begawan Dewa Kahana kowe sing ngidra pustaka Jamus Klimasada dasar kepara nyata. Ora mbok balekke tak cangking siramu damu dadi kandha kowe. Ayo amuk. Arjuna wonten dawuh. Tiba saka Dirgantara Koko Prabu piye? Kula sampun manggihaken ingkang ngidra pustaka Jamus Klimasada. Lho, wis sampun sapa? Pandhita saking awu-awu langit peparab Begawan Dewa Kahana. Miwahat majanipun Prabu Dewaningrat. Lah kok Syedya ora mbudidaya ngrebut
kula dipun getak kontal kendang kamracundang dawah wonten ngajianipun Paduka Kanjeng Koko Prabu menika Koko Prabu kowe ladalah ora pati nduga mono. Bang wangaruna kadinetrane nganggo rapuh kene dungane engkung lir kanikara saketer babatoke ngayam wono kocap kacarita nalika semanten mangsuli kandha ing ajeng carita ingkang sekawit nenggih kula Petruk ingkang kenging Kyai Nenggala Kindang Kapracundang Kuntal Kaprapal kacarita ing sakmangke dawuhing Kira Petruk wonten satengahing wana nek dipikir-pikir ya ora ketemu ngakal. Nek kena Nenggala wis jam 3:30 mau kok tiba 3:30. Saking suwene wah ya ngliwati pirang-pirang pulo. Ya wis ora apa-apa nang jeneng ya wah ya iki piye kok. Oh dadi ning alas kok ana wong dodol soto ya. Kok ambune kok breng-brengan tekan kene. Nah enak. Mbelani bapak nganti malah ketuyung-tuyung uripku tekan tengah ngalas ngene. Wah, jan mir. Gong kowe sida omong bojoku nek aku ora mulih 3 dina kon nyameti tekan 1000. Sing dislameti sing meger-meger e, Wer. Sing dislameti sapa, Gong? Kowe matur karo bapak nek aku ijek urip. Ning kowe ya ora ngerti nek aku ijek urip ya, Wer. Aku janji kaya ngene kanan kowe iki arep kepiye lor kidul wetan kulon ya ora weruh kiblat. Gek rungkute ra jamak-jamak kaya nek alas wae aku iso urip. Pepete entuk apa tak beleh tak pangan. Ning lek ora ngerti kiblat nek mungsuh kewan galak wae iso mlayu iso endo. Nek mungsuh demit terus dicucup mbon-mbon aku. Wah, wis urip kok kaya ngene iki. Kowe nek ora nulungi aku bangeten, Pak. Kowe bangeten. Oh. Andel ora. Bangsa lembut kira iso dirasani kok. Lagi tak rasani cucup mbun-mbun aku krembyah. Ora pangling mesti gendruwo iki. Petruk, lah ngandel lho. Setan ngerti jenenge wong. Kowe sapa? Wah, ladalah. Wah iya. Petruk, kowe ora tepung karo aku. Kok sajake tambuh karo awakku kowe. Lah wong tuntut ngerti kok sampean sinten, sampean tunggu wit pundi? Sing tunggu kretek pundi kula tak takon. Aku dudu demit, aku dudu bangsaning jin. Lah bangsane napa? Saiki aku bangsaning dewa, yen biyen pancen bangsaning jin. Bangsaning jin? Iya. Kowe tau urip karo aku pirang-pirang atus abad kepungkur Petruk nalika kowe durung dipek karo Semar. Kowe durung digawa karo Semar, kowe mbiyen urip karo aku, kowe kuwi mbiyen rupane bagus. Ning merga kowe ngecu begal ngampak maling sing mbok begal Semar, kowe dituduti awakmu nganti wujud kaya ngono. Petruk.
Aku Jim Solontoro Gandarwa Maya ya Gandarwa Raja Bali. Wah, bapak to sampean? Iya. Wah, ya wis pirang-pirang abad ora ketemu ya mula ora nenek kula lali. Iya, Petro. Nggih, wilujeng, Pak. Iya. Saniki ngastor teng pundi? Aku saiki dadi dewa, Petro. Wah, malah sampean mulya dadi dewa. Kula mang dawuhi melu Semar seprene malah kere terus kaya ngenten iki ra mundak-mundak. Iya, Petro, ning pancen kodratmu pancen ngono. Nggih. Kok mrepeki kula? Kowe susah. Lah nggih waya dipisah karo kulawarga. Ya aja susah. Kanthi cara mengkene kowe ingkang bakal bisa menehi pepadhang tumraping bendaramu Pandhawa. Lan kelakon penjangane Semar ya saka kowe. Napa nggih? Iya. Carane? Jero ngalas kaya ana sendhang jenenge Sendhang Malih Warna. Nyemplunga sendhang aja wujud Petruk, mengko kowe dadi sarana padhang kahanan negara ing Amarta. Wis pake jauh. Kok malah malik wong tuwa. Wis tuwa wae. Nek enom malah do kepencut malah pokokan masalah. Ya wis tuwa wae ngono. Nggih, Nganggo jeneng sapa? Demang Wangun nggih, Pak. Wangun. Demang Cakrawangsa. Demang Cakrawangsa. Nggih. Aja lunga-lunga nang kene wae. Delongkas pepundhenmu do tekan kene njaluk tulung karo kowe tulungono. Kuwi dadi pancatan wunu bali karo bapakmu Semar. Lan iso gawe padhang pepundhenmu Pandhawa, Petro. Oh. Senayeng manggelung mintonaken tiwing ramanira kang kumitiran ing asta ing Koko Rabu piye Koko Kendel Arjuna kula wonten dawuh iki lho ana wujuding pawongan wis keladuk yuswa mongko tak sawang kok sumunar cahyane kekuwunge nganti belah ana ing antariksa. Iki ora wong baen-baen. Baen-baen napa niku wong-wong alasan kok. Mboten sadigaken niku wong-wong alasan. Kosik nala garing tak takonane nggih. Kowe sapa? Menawi panjenengan dangu kalian kula, nami kula Demang Cakrawangsa. Demang Cakrawangsa? Nggih. Panjenengan sinten Prabu Kresna? Lho. Wis ngerti karo aku, sampun pangestunipun kula menika kok sampeyan nadyan skor bal-balan kemawon kula saged mbedhek. Rada apik iki, Gong, nek wilah ndelok bal-balan skore mbedhek iki wae, Gong. Heeh. Wonten wigatos menapa panjenengan merepeki dhateng kula? Cakrawangsa wonten timbalan. Aku kuwi bingung sababipun. Merga aku kuwi duwe mungsuh ampuhe kegila-gila jenenge Dewa Kauna sing nyolong pustaka Jamus Miyang Jimat Klimasada. Nek aku njaluk tulung karo kowe saguh ora? Lah nek panjenengan ngersakaken kula tulungi kula ya saguh. Saguh tenan, sagah. Nek kowe saguh pustaka Jamus Klimasada rebutan. Yen perlu Dewa Kauna paten ana. Sampun pikantuk idi palilah paduka Gusti kula. Wis tak keparengake. Nyuwun pamit kula aturi mriksani tandang kula sinuwun. Kahana pinter njara langit ora menang karo aku lembut ngungkuli banyu ora luwih lembut tinimbang aku kowe nyidra pustaka Jamus Klimasada sarana culika aku ngrebut ya salana culika.
anak Prabu kok lenggah neng kene, Premban. Kula menika ngantos bingung Rama. Pendak-pendak kula majeng mangsa Pandhawa kawon kula mundur nyuwun pambiyantunipun Bawa Premban. Majeng malih kawon malih mundur malih nyuwun biyantu. Kula menika ngantos namung wirawiri kaya ratu bodho lunga-lunga. Kula nuwun sewu, nek pusaka kula betane pareng mboten? Nyoh, tampanana. Gawanen nggih, gawanen. Kowe muni pendhita pinter kalah pinter karo aku iki srayaning Pandhawa pusaka rebuten. Ayo pusaka rebuten legane ati. Kowe mugo karepe dhewe. Narepa Kresna kandul sanyakroning mring Sang Resi Jahnawi Suta. Sampun sinuwun. Lho, kok wis piye? Pusaka tak tampa, pendhitane dipateni sisan. Nulung iki aja ketanggungan. Aja mung separo-separo. Nulungi ya sak kabehe paten ana sisan. Nyuwun pamit tambahe pangestu. Wis elek rupamu elek pakartimu isih lekoh gedhoamu. Kowe pendhita wani tumindak cidra mboyong pustaka Jamus Klimasada. Kowe ayo balekne, kowe sing kudu sumingkir ora apa baleke tak ajar kowe sing tak ajar. Sapa iki gawe kaget mak telepek kaya telek. Iki sapa? Ana wong kok suarane atose ra jamak-jamak. Gek bentuke kaya bajai bajuri. Dengkulmu mlocot ora? Syukur Tole kowe isih urip. Tole sapa? Kowe aja ngaku aku ora rumangsa tepung karo kowe. Nek wong liya ora ngerti nek bapakmu ngerti syukur Petro kowe ijik urip. Piye Petro pustaka Jamus Klimasada? Pun kula aturke sinuwun Ndrawati pun kundur, Pak. Syukur. Ning sinuwun Ndrawati tenan to? Estu nek niku. Lah terus ming sing nyolong pusaka ngamuk, Pak. Namine Dewa Kahana karo Dewaningrat. Sapa? Dewa Kahana. Wah, aku mungsuhe banget. Wah, kaya kitiran. Gulung dening Kyai Semar. Sang Begawan Dewa Kahana datan saged obah. Nalika semanten oyana ya Baskara titi mangsane wis nekani. Ilang sipating Dewa Kahana nenggih Pandya Betari Durga. Mati aku. Ngono ben Semar. Kapok makan.
Kanjeng Ibu sampun wujud kados mekaten. Dewa Srani liya dina ya ngger cabagus mangane diamuk karo Kakang Semar kowe malah kewirangan balise Dewa Srani. Sopo? Jaramaya, ha? Wah, arep ngopo njaluk daging stampel getih setetes. Yo, tampanono. Wah! Oh! Ah! Hey! Ah! Hut! Ah! Oh! Wiwit Purwa Madya usana pun paripurna. Ya Semar. Purnaning gati sura sudra jan kang retsa brasta kaping kula Darmastuti. Rahayung samya makarya, rahayung samya pinanggih, Ndara. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.